2, 3, 4, 5. 5 juta. Apa Mas jane iki? Sofa beranak, Mas. Lah sing ngetengi sopane lho sapa? Mas ngeteki sopo? Iki jenenge sofa, Mas. Oh, alah. Sing ngetengi. Oh, iya. Istimewa. Jan porom tenan iki, Mas. Motifnya abu-abu. Heeh. Hitam, kayaknya budruk sama Oscar, Mas. Bayu ki bantal iki soal kating rentep kuwi, Mas. Dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bantal Bayu. 9. Harganya 5 juta. Ora, Mas. Lah ngene iki nek saumpama kirim ning Probolinggo ning Cepoko kono ki ongkire pira? Purbalingga, Cempoko, Heeh. Jatim, Jateng, Madura, Jogja. Ongkirnya free. Gratis ongkir. Lah terus pembayarane? Pembayarannya cot, Mas. COD Mas ya COD iki. bayar di tempat. Lah kok penak men to, Mas? Cek dulu baru dibayar. Ora lho, terus cara pesene ki mosok ndedak rene Mas Yoga, pembelimu no, ki. nggak usah kesini, kakaknya yang mau pesen langsung di bawah bio profil di Heeh. bawahnya. Kakaknya tunggu di rumah aja, duduk sambil ngopi, nanti barangnya datang sendiri. Oke, siap. Oh, monggo bolo ini. Ready stock nggih.